Biyen nek ono kersa barang gelap masak dhewe. Sayuran Iya. di omah ngono ah. Masak dhewe. Petik. Wah bisa. Petik ngono ya. Wis enak iya nih. Dikai apa sambel bajak terus Terus berambang bawang Yo. Tengene kan lombok. Wis. tanduran ngono iku wis kalau medhek-medhek semen. Kon medhek-medhek wis. Sayuran iku gudis. Iki wis melok ndi? Rosari. Rosari wis iki ya. Iki berambang godhong. Nggih. Ora iki Tri. Saya soal ludruk. Pemain ludruk. Ludruk sama jabat dip ya. Berarti padha kerjane ning kono yo. Mboten saged ta lho main sedina sewengi kaya. Iya. Hei. Ya sampean niku. Jelas. Dadi kadane ngono kok. Ya belum paham ae. Oh ya ra. Panen. Panen iki kentang. Balik. Letter utok. Lah ya ora menggo. Letter oh. Balik. Ini berambang putri iki lak wayang ngunduh ta yo. Iya ngene. Wis wayahe iki. Lah kok gak dipeki lho. Ora isih turu. Biasane nganu ditebasno kare penebase durung di kondu ngono. Takon sak lari pinten. Lah iki lho sampe kok ngene. Ini ki ya oleh wate wis sak Lur. kote. Iki lur. Ngomong. Iki wilayah Tenggertosari lur. Oh, talane liku-liku lur. Ya wis ngene iki ning kawasan Tenggere memang seperti ini lur ya. Oh, itu lur. Oh, itu penduduknya sampai orang-orang di desa lur. Oh, lur. Iki lek gak ono acara hari ini ono kakak liwate gini lur. Oh, iki wis ono Nanti apa? di atas awan. Iki desa sing ono di atas awan ya iki lur. Iki nek diitung karo Bromo ya. Bromo iku sik ono sore lur. Iki ono dhuwure Bromo iki. Nah, iki Pasar Tosari iki. Iki diarani Pasar Tosari. Pakane nyetir aku pukul sana. Yo iki Are teko iki pasar ndak wis ono di anu Beri. Di Patik ada. Nah ini Pasar Tosari lur kayak gini lur. Jeep iki pating rental gini lur. Tunggu penumpang, tunggu wisatawan. Oh, cewek-ceweknya. Oh ini mobil hotel berbintang. oh kayak apa ini? Karena pendisik papane ngono yo. Digempur. Lur. Kayak ngono kok lur. Ini tak sepil loh di kono. Iku mari ngene. Hotel Nah, iki arah ke Pasar Pan, Pasuruan. Tingkat 6 ini. Tingkat 7. Ini Mancik Wonogiri. Kalau barusan itu di Tosari. Kalau sekarang ini sudah masuk Desa Wonogiri. Kata urene. Ini Wonogiri ya. Jadi belum masuk perkampungan ini. Masih di Tegalan nih. Tegalan. Ini. Iya. Ada yang bersepeda sepeda pancal ini ya. Sepeda pancal. Istimewa jalan. Nang Bromo ya Bang. Iki Bromo, kita lu iki Bromo. Kalau tambah, ini mas saya Oh, lha iku Budale wingi tambahan. Ya kira-kira wingi. Iya. gak pacar dulu mas.
Tambahan wis ada lho. Wingi. Ora tadi pagi ya terus berangkat ini. Ini lur ya. Karena tambahan nih. Oh. Dhuwur sadel iku tambahi meneh sadel opo. Ya kuat tapi ngono sedino. Apa sepeda lipat ya iki? Ya kasih gini iki Pak. Oh, iya itu ya. Aku lek kesel dilipat Tenggolo. Tenggolo. Banjir Tenggolo. Udah nanti kita sambung lagi. Sudah. Ya ini lur ya. Gimana? Mulai masuk perkampungan Wonokitri ya. Ya ini sudah masuk desa Wonokitri. Masuk perkampungan ya. Enggak bisa. Apa napa Pak ini? Oh itu kita lihat dari sini. Rumah. Kan itu Pak di Bangkuan. Rumah-rumah. Anggota. Lotruk. Anggota. Lotruk. Ya. Ya. Mangga. Nangkeng pas denger ya. Kroso wae mlaku kok kono ya. Heeh. Wah apa irono. Lah kok tau nungsan. Kok nek dibawa dodol ya wis. Oh lek pas apa penutupan karo. Yo. Yuk. Jangan tanya. Jadi wong dodol gini. Gak ini wong dodol tok wis. Nah ini sudah nyampe Kok digawe rupane yo. di loh Pak TKW Pak Wajib Pak Dukun nih lho. Pak Dukun. Kayu ping ngene. Nah ini jadi warga masyarakat Wonokitri sudah menunggu Lha iku tas teko dibayarane lan. kedatangan Padahal di warga sini Lutuk. ngono mau. Wis kasep dene malian. Wali gone Lah yo iya. ngene mari gak tertata. Lulu. Digani terop. Ini lor sudah masuk Gani yo. Mudhun kono.